Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah sedaya. Ing dina iki, Ibu bakal nerangake mata pelajaran basa Jawa. Materi sing bakal kita pelajari ing dina iki yaiku teks deskripsi. Teks deskripsi yaiku tulisan sing gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggonan, utawa kedadean kanthi rinci. Struktur teks deskripsi ana telu, yaiku 1. Identifikasi, yaiku objek, papan panggonan utawa barang kang diandharake kanthi umum. 2. Klasifikasi, yaiku ngandharake bagian-bagian objek. 3. Deskripsi bagian, yaiku ngandharake bagian-bagian kanthi rinci lan jlimet. Coba wacanen teks ing kene iki. Struktur teks mau dipérangake kaya ing tabel iki. Struktur teks nomor 1. Identifikasi, andharan, kebaya. 2. Klasifikasi, andharan, sejarahe, perangane, panganggo lan nilaine. Nomor 3. Struktur bagian, andharan 1. Sejarahe, kebaya asale saka tembung Arab abaya kang tegese kebaya sandang. Sadurunge taun 1600 ing Pulo Jawa, kebaya mung dienggo karo keluarga kraton. 2. Perangane, kebaya Solo lan kebaya Yogyakarta uga ana kebaya tradisional lan modern. Nomor 3. Panganggo lan nilaine, khusus dienggo wong wadon. Nilai filosofi kebaya yaiku wujud kepatuhan, kealusan, lan unggah-ungguh sarta budi pakerti luhur wanita ingkang sae. Iki ana teks deskripsi judule Boni Troweluku. Wacanen banjur garapen kaya ing tabel ngisor iki. Mugi-mugi pembelajaran ing dina iki isa dipahami lan bocah-bocah kabeh isa njawab pitakon ing kono kanthi jawaban sing bener. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.